Guys, gimana ceritane arep mancing, guys. Tapi nih orang gua umpan. Nah, iki golek cacing sik nang pinggir kali. Nah, soleh saiki siap-siap masang umpan ke mancing. Nih kali ini guys, kali cilik nang tengah alas. Nah, ini iki. Alase mari dibakar. Iki arep ditanduri. Ayo, saiki siap-siap mancing. Rapin termilih kecubles-cubles. Ketengnya gue dia, leh ketengnya stok, mendok. Apa ketengnya? Daringan. Tawes dah. Daringan. Daringan. Pak Baung. Wah malah roh aku, mbak piye wi. Sing kayak lele. Wow roh. Apa sih gede wi? Wih gede. Jempolan si kelen ini. Tamu ini paling gede. Wis gede dewe wi. Kok rupane kuning aku. Apa ki ya? Wis diingu lek urip tapi bi. Alah karepku ki ya tak ingu. Tak dae tembok kene. Sore tak anu lek kok wis mambang. Soale kena pancing to. Berarti enek tunggale ya. Pokok kaline terus milih ngene ya kemungkinan iwak ya. Oke. Iki diculi iwak ya ra melayu lho bro ning entuk lho bro. Diculi iwak nek jane enggak melayu. Pokok ora kena obat. Iki lho. Iki kan enek cetakane ya kono. Heeh. Arah siji. Enggak kono iki. Iki enek banyune. Oh ditutup ya. Nah, penting kae. Kepin. Tak anu. Tak buka. Ya ngepeki. Lho kono iki semen ngono. Ngene iki biasane nek iwak ada gelem gogo ning. Ya nek. Ngoso. Nyambek tok ora iki ajar nyambek. Pangan nyambek. Iya to. Nah, oke, manuk oke okay, lah, oke. Okay. Oh, jeneng kan adus, manuk adus. Incengen neng kono ae lah. Oke. Bek. Ruwet. Oh iya lah kae. Tapi cedek kono mlayu deh. Ora. Oke nek kapasan bareng ya. Cek parah nih. Delok manuk adus. Lho wong anoe aku mancing e. Titik. Dikancani. Cak kopi enek kapasan. Yo mlayu, Bro. Gentilung, gentilang, gentilung. Kalah. Oke. Okay.
anu ya. Terus kita ini misalnya,